Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah alladzi faddala bani adama bi ilmil amali ala jamil alam. Wa asyhadu anna sayyidina wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul arabi wal ajam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ya nabi al-ulumi wal hikam. Masa tasliman kasiran amma batu ya yal hadirun ittaqullah al ilmu faradun faradallahu ala kulli mukallafin dzakarin wa unsa yakuna kullu minhum ala basiratin fi ma amarallahu ta'ala fi wa naham wa nahu asasul amali wa azkan. Para sederek monggo saya nambahi takwa dumateng Gusti Allah, takwa ingkang saestu-estunipun. Golek ngelmu punika setunggaling kewajiban ingkang sampun kawajibaken dhateng sedaya tiyang mukallaf jaler utawi estri. Supados ing dinten samangke tiyang kala wau sami mangertos dumateng kewajibanipun. Malah ngudi ngelmu menika kawitanipun barang kang wajib tuwin dados pokok dasaring sedaya amal. Wa lamu annal ilma ajmalu khilyati yatahalla biha alim wa wal akbaru ma'nan yartafi'u bil khatu fi kulli zaman wa makan. Wallahu ta'ala bil kitabil aziz yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Para sedherek, ilmu menika sae-saenipun panganggo ingkang kanggo pepaes dhateng para manungsa hingga saged dumugi dhateng panggenan ingkang luhur. Kados dawuhipun Allah wonten ing Al-Qur'an surat Mujadalah ayat 11, wallahu a'lamu bimuradih. Allah ngluhuraken dhateng derajatipun wong akeh kang padha iman saking sira kabeh lan wong kang padha anduweni ilmu. An Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an ta'allamul ilma fa inna ta'allumahu hasanatu wa talabuhu ibadatun wa mudzakaratuhu tasbihun wal bahsu anhu jihadun wa badluhu qurbatun wa ta'limuhu liman lam ya'lamuhu shadaqah. Wa fil hadis Abu Dzar radhiyallahu anhu huduru majlisil alimi afdalu min salati alfi rakaat hati wa iyadin alfi maradin. Golek ilmu iku wa suhudin alfin janazatin fakila ya Rasulullah wa min qiraatil Quran wa qala sallallahu alaihi wasallam wa hal yang fa'ul Quran ila bi ilmi. Saking sahabat Mu'adz bin Jabal ngendikaaken padha ngudya golek sira kabeh ing ilmu. Krana ngudi ilmu iku klebu amal kebagusan. Dene golek ilmu ngaji iku klebu ibadah. Ngiling-ngiling ilmu iku ganjarane padha karo maca tasbih. Bakas ilmu bangsul masail iku ganjarane padha karo jihad. Mulang ilmu marang wong kang durung mengerti iku ganjarane padha karo sedekah. Saha hadis ingkang dipun riwayataken saking Abu Dzar radhiyallahu anhu nakane ana ing dalem majelis ilmu pelengguane ilmu iku ganjarane luwih utama tinimbang salat sunat 1000 rakaat lan luwih utama tinimbang tilik 1000 wong kang lara lan nglawat utawa tilawah 1000 wong kang mati. Kanjeng Nabi dipun suwuni presa, ya Rasulullah, menawi kalian maca Quran kados pundi? Ngendikanipun Kanjeng Nabi, maca Quran iku bisaning manfaat ya iku kudu nganggo kelawan ilmu.
Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'allamul Qur'an wa 'allimuhu nas. Wa qala Kabul Akbar wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'allamul ilma wa 'allimuhu nas. Wa qala Kabul Akbar radhiyallahu anhu law anna sawabal majlis al-ulama'i badalin nasi lakatatalu alaihi hatta yataruka quludil imaratah wa quludis sukin sukah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam utlu bil ilma minal mati ilalah. Dawuhipun junjungan kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padha golek sira ing ilmu, yen wis hasil mongko padha wulanna marang para menungso. Dawuhipun Ka'abil Akbar, upama ganjarane wong kang padha ngaji iku diketokake yakti para menungso royokan nganti padha paten pinaten hingga pekerjaan toko lan pasar padha ditinggal. Dawuhipun malih kewajibane golek ilmu iku wiwit bandulan awit saking bandulan tumeka mlebu kubur. Wajibu alal abai tarbiyatu auladihim ila madrasatil ya ta'allamu min sigharihim wa ma yahtajuna ilaihi minal wajibati din niyati wa dunyawiyati. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam akrimu awadakum wa aksinu adabahum. Wajib tumrap bapak ibu didik putranipun supados kalebetaken madrasah utawi pondok pesantren, supados para putra-putra wau pikantuk didikan ingkang migunani dhateng agaminipun tuwin kadonyanipun. Junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam padha mulyakna sira kabeh marang anak-anak ira kabeh lan padha wulanna anak-anakmu ing bab tata krama sopan santun. Wa minal qatil anal aba ayah tahiduna fi jam'il mali wa yuhmiluna tarbiyata auladihim fil masaikil amali hatta sarru min juhani fayakunu auzaru amalihim alaihim li'anna amala auladi mahsubatun min jumlatil amalihim. Wala Nabi sallallahu alaihi wasallam ni'mal mursalih li rajul salih. Para sederek, setengah saking kalepatane ingkang umum ingkang punika para bapak-bapak sami sengkut sregep nyambut gawe ngumpulaken bondo ananging putra-putranipun boten dipun pikiraken pendidikanipun, boten dipun lebetaken madrasah, boten dipun pondokaken wonten ing pondok pesantren, boten dipun sekolahaken. Akhiripun putra-putra wau dados bodho nalika tiyang sepuhipun sampun pecah bandanipun damel rebutan. Dipun tanjakaken kangge kemaslahat kangge lelahan madon tuwin minum sanes-sanesipun tiyang sepuhipun wonten ing kubur pikantuk bagian siksanipun. Dawuhipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagus-bagusi bondo yaiku bandane wong saleh. Tegesipun bondo dipun tasarupaken kangge ngongkosi putranipun ingkang wonten ing pondok pesantren utawi wonten ing madrasah utawi wonten sekolahan ngantos putranipun wau dados putra kang alim saged dongaken dang sepuh kalipun. Warata fil khabari anin Nabi shadiqil abari sallallahu alaihi wasallam anaqol idza mata banu adam in qata amaluhu
illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmi yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ula. Dalipun jenengan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak Adam iku yen wis mati sekabehane amale putus kejaba telung perkara yaiku sedekah jariyah, ilmu kang dialap manfaat, anak kang soleh kang ndongaaken marang wong tuwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu bi qouli yahtadil muhtadun wa idza quri'al qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa wal azizul hakim. Wa qur rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin.